Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki sing semangat kok ibu-ibu itu, niki pripun niki. Bapak-bapak kok mboten semangat niki. Niki masya Allah dalu niki. Teng sing ngajeng ibu-ibu nggih. Teng sing masya Allah niki isaroh zaman niki. Bahwasannya bapak-bapak ini ku melu kali ibu-ibu nggih. Nurun nggih. Balene nggih. Mangkeh nek kompak tak dongakno sing gadhe utang utangi lunas. Sing gadhe masalah masalahi beres. Sing isih jomblo cepak jodone. Sing sampun nikah wani, entuk meneh wani, Pak. Tak dongakno keluargane sakinah mawaddah warahmah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa adim ala sayyidina wa maulana Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbih rabbi israhli sadri wa yasirli amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma habibni ila habibika sayyidina Muhammad. Allahumma habibni ila habibika sayyidina Muhammad. Allahumma habibni ila habibika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim amma ba'du. Hadrotil muhtaramin sing kula hormati para kiai, para sepuh bini sepuh desa napa niki? Desa Kutuk. Kutuk niku artine anak pitik nggih. Saged diartino anak pitik, saged diartino napa? Iwak nggih. Sing kula hormati sedaya mawon hadirin muslimin muslimat mukminin mukminat rahimakumullah. Sing pertama-tama mari kita panjatake puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan barokahipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan barokahipun guru-guru kita sedaya niki saged dikempalake di dalam rangka kita niki ngadakno peringatan Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi apa sing kita kerjakake niki, sing kita lakoni niki angsal barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Barokah nang donya, barokah nang gonane akhirat. Ono sing ngamini e? Barokah nang donya, barokah nang gonane akhirat. Manfaat nang donya, manfaat nang gonane akhirat. Amin Allahumma sallu ala nabi. Niki kula ceramah tekan jam pinten niki, Bu? Jam kalih. Nek jam kalih nggih kula tak rekaman rumiyin, mangke tak setel jenengan ngrungokno kula tak mulih nggih. Sallu ala nabi. Kenapa kok Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku diperingati hari lahirnya? Hari lahirnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam niku mengandung hikmah yang sangat luar biasa. Kitab-kitab maulid niku kathah ada yang menceritakan tentang lahirnya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangke
Gusti Allah niku menghendaki saking nuri Kanjeng Nabi niku Allah Subhanahu wa taala menciptakan seluruh ciptaan diciptakno saking nuripun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Enten malih kitab Maulid niku sing membahas tentang lahirnya Kanjeng Nabi nanggonane alam dunya. Ane enten malih kitab Maulid niku sing menceritakan tentang perilakunipun Kanjeng Nabi, sunah-sunahipun Kanjeng Nabi, sejarah hidupipun Kanjeng Nabi. Sedoyo kitab Maulid niku sae, sae sedoyo. Sing boten sae niku uang sing dak gelem mauludan nanging kakean mulut. Naudzubillah min dzalik. Niki kathah nang zaman sakniki iki. Mangkane nang zaman sakniki iki penyakite wong niku kalih. Nek mboten ngaji nggih salah ngaji. Mangke wong nek salah ngaji niku akhire dadi salah paham. Mergo napa? Pahame niku salah. Naudzubillah min dzalik. Panjenengan kalih kula monggo nek gadahi arta. Amin. Nek gadai arto jenengan meh duwe mobil anyar, monggo silahkan. Jenengan meh gadai omah anyar, monggo silahkan. Jenengan meh gadai bujo anyar, pani. Ojo nek bujo siji mawon nggih. Pak, setunggal mawon Pak nggih. Setunggal ning desa Kutuk, setunggal ning Purwodadi, setunggal ning Sallu ala Nabi. Banyak sekali kitab-kitab Maulid niku kata. Nanging kula tak cerita tentang sejarah jenengan purun apa mboten niki? Purun nggih. Enten kitab Maulid diba. Enten kitab Maulid berjanji. Enten kitab Maulid Sarofal Anam. Enten kitab Maulid sing mau kita waos sim tuduror. Enten malih kitab Maulid dia ulami. Sedoyo kitab Maulid niku sae. Nanging dari sisi kedekatan secara historis dengan Jamiah Nahdlatul Ulama sing paling cedak kali Jamiah Nahdlatul Ulama niku kitab Maulid Simtu Duror. Mergo napa niki tak critani. Nalikane penyusun kitab Simtu Duror arane niku Sayyid Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Niku lahir. Beliau niku lahir nanggonane kota Kosam. Kosam niku Yaman. Yaman niku mak saking desa Kutuk mriki jenengan lurus mawon. Mangke belok kanan tekan Yaman niku mangke. Pripun? Sallu ala Nabi. Nalikane Sayyid Ali niku lahir, abai niku arane Sayyid Muhammad niku tasih ngaji. Ngaji kalih gurunipun. Guru niku arane Syekh Abdullah bin Husain bin Tahir Ba'alawi. Niku wonten nanggonane kota Masilah. Nalikane beliau niku Habib Sayyid Ali niku lahir, abai tasih ngaji. Kemudian disusul kalih pembantune dikandani nek bojone niku ngelahirake. Akhire Sayyid Muhammad niku ngendika kalih gurune, Masya Allah, njaluk barokah jeneng. Lho niki luar biasa. Mangkane panjenengan sedaya nek gadahi putra putri entes lahir sowano nang gunane para kiai, sowano nang gunane para habaib, njaluk jeneng. Mangke jeneng saking para kiai, para habaib niku insyaallah dadi jeneng sing barokah, dadi donga kanggo anak-anake panjenengan sedaya. Akhire disoleh Syekh Abdullah bin Husain bin Tahir Ba'alawi sing tes lahir niku dikei jeneng Ali. Masya Allah. Kelak di kemudian hari Sayyid Ali niku nulis kitab Simtu Duror. Nek enten pertanyaan, sinten Syekh Abdullah bin Husain bin Tahir Ba'alawi? Tiang-tiang nek sing nate mondok pesantren, insya Allah mboten kaget kali Syekh Abdullah niki. Syekh Abdullah niki adalah mu'alif kitab Sulam At-Taufik sing banyak dibahas nanggunani pesantren-pesantren. Senajan kitab Sulam At-Taufik niku mboten terlalu tebal, tetapi kandungan maknanya luar biasa. Enten pembahasan tentang syariah, enten pembahasan tentang tauhid, enten pembahasan tentang akhlak.
Masya Allah, iku sing nulis Syekh Abdullah bin Husain bin Thahir Ba'alawi, sing ngei jeneng Sayyid Ali sing nulis kitab Simtuturor. Niku sing pertama. Sing kedua, Sayyid Ali niku nggadahi kakak. Arane sinten? Sayyid Husain, sing pada waktu niku tinggal di ngundane Mekah mriko. Nalika beliau tinggal di Mekah mriko, beliau dadi Syekhul Ulama, dadi gurune para kiai, dadi gurune para habaib sing padha ngaji nang gonane Mekah, rata-rata ngaji kali Sayyid Husain niki. Lah kemudian diantarane banyak santri ini pun Sayyid Husain niki sing wonten saking nanggonane Pulau Jawa niki, diantarane sinten? Hadratus Syekh Hasyim As'ari, pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Enten malih Mbah Wahab Hasbullah, enten malih Mbah Bisri Sansuri, lan kathah para kiai pada waktu niku sing ngaji nanggonane Mekah kathah njipuk ilmu saking Sayyid Husain niki. Di antaranipun kitab sing diajarake kali Sayyid Husain niku adalah kitab Sahih Bukhari. Niku sing banyak mangkeh dibaca nanggonane pesantren-pesantren. Niku sing nomor kali. Sing nomor tiga, di antara mu'alif kitab maulid-maulid yang lain, satu-satunya yang ada keturunannya nanggonane Indonesia niki, yaitu keturunannya penyusun kitab Simtuturor. Sayyid Ali nggadahi anak Sayyid Alwi sing tinggalin nanggonane Solo. Mangke insyaallah khole niku nek mboten kelintu tanggal 29 dan 30 Desember besok niki. Niki khole Sayyid Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Nalikane Hadratus Syekh Hasyim As'ari krungu nggadahi ponak, nggadahi ponakane gurune wonten ndek monane Pulau Jawa, Hadratus Syekh Hasyim As'ari saking Jombang, beliau lunga nang gonane Solo silaturahmi untuk menyambung tali silaturahmi dengan keluarga gurunya. Ikilah hebate wong-wong biyen. Mangkane nek misale awake dhewe niku kok nggadahi guru, gurune sampun seda kepundhut nang ngarsane Gusti Allah, aja dipedhot silaturahmine. Jenengan silaturahmi saged kalih putra-putrine, jenengan saged silaturahmi kalih ponakan-ponakane, jenengan saged silaturahmi kalih keluarga besarnya. Mangke insyaallah ilmu sing jenengan angsal niku nek niku terus disambungno silaturahmine dadi barokah ilmune. Amin Allahumma amin. Niku sing nomor pinten? Nomor tiga. Nomor sekawan, nalikane zaman sak monten Habib Ali niku sampun dadi ulama sing terkenal nanggonane Yaman. Suatu ketika Mbah Khalil Bangkalan, nate ziarah napa mboten? Nate nggih. Mbah Khalil Bangkalan niku nanggonane Madura. Nalika ni Mbah Khalil Bangkalan niku haji, beliau kemudian kerungu jenenge Sayyid Ali. Akhire Mbah Khalil Bangkalan saking Mekah ora langsung balik nanggonane Pulau Jawa, tetapi beliau niku lunga nanggonane Yaman untuk ketemu dengan Sayyid Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Nalika ni ketemu, disinilah adanya karomahe para waline Allah Subhanahu wa taala. Nalikane Mbah Khalil ketemu kali Sayyid Ali niki, bosone boso Jawa. Masya Allah, padahal Sayyid Ali niku mboten nate lunga nang gunane Pulau Jawa, nanging Allah Subhanahu wa taala niku ngei ilmu kangge para wali-waline Gusti Allah, para wali-waline niku satu ilmu bahasa sing niku saged di pahami oleh wong-wong saking Pulau Jawa. Masya Allah, niki barokahe para wali. Sholu ala nabi, sholu ala nabi. Niki tasih semangat nemu boten niki? Semangat nggih. Nikilah di antaranya yang ditulis di dalam kitab Simtuturor menerangkan bagaimana mulianya nalika Kanjeng Nabi niku lahir nang gonane alam dunya. Wa ma min hamilin hamalat fi dalikal am illa atat fi hamliha bi hulam min barokati wa sa'adati hadal imam. Diterangno di dalam tahun kelahiranipun Kanjeng Nabi, sedaya wong wedok sing meteng, baik sing wonten nang gonane Afrika,
baik sing wonten nang gonane Eropa, baik sing wonten nang gonane Asia, nalika ngelahirake niku mesti bayine niku berjenis kelamin laki-laki. Mergo napa? Min barokati wa sa'adati hadal imam. Lho kok mbek Gusti Allah dikei keistimewaan sing kaya ngoten? Mergo zaman sak monten niku sing diarani bocah lanang niki merupakan kebanggaan, merupakan kebahagiaan. Sampai-sampai sing diarani zaman jahiliyah niku diantarane nopo keluarga niku nek gadai bocah wedok wisine luar biasa, sampai katah tiap bayi-bayi sing wedok niku dipateni dikubur urip-urip. Na'udzubillahi min dzalik. Tetapi di tahun kelahiranipun Kanjeng Nabi, sedoyo niku dikai kesenangan mbek Gusti Allah, sedoyo niku dikai kebanggaan mbek Gusti Allah. Mergo napa? Min barokati wa sa'adati hadal imam. Sampai-sampai ulama ahli hikmah niku ngendika, sapa wonge sing di dalam kesulitan, sapa wonge sing di dalam keruwetan, kok gelem maos muludan, gelem maos solawatan, sing ruwet-ruwet niku bakal diilang no kali Gusti Allah. Mergo napa? Allah subhanahu wa ta'ala niku sampun meninggikan asmonipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala sampun meninggikan asmoni Kanjeng Nabi semenjak zaman azali. Allah subhanahu wa ta'ala meninggikan asmonipun Kanjeng Nabi nanggonane alam dunya. Allah subhanahu wa ta'ala meninggikan asmonipun Kanjeng Nabi nanggonane alam barzah. Allah subhanahu wa ta'ala meninggikan asmonipun Kanjeng Nabi besok nanggonane alam akhirat. Allah subhanahu wa ta'ala niku dawuh, wa rafa'na laka dzikra, dan telah aku tinggikan sebutanmu. Sinten sing dimaksud? Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah Allah ta'ala berfirman, wa rafa'na laka dzikrak, diterus nombik Gusti Allah, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Setiap kesusahan di situ ada kelapangan, setiap kesempitan di situ ada kemudahan. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Iki ditafsirna oleh ahli hikmah, sapa wonge sing gelem meninggikan asmone Kanjeng Nabi, sing angel-angel niku bakal dikai gampang kali Gusti Allah. Sing sulit-sulit niki, sing sulit-sulit niku bakal dikai kemudahan kali Gusti Allah. Mergo napa? Min barokati wa sa'adati hadal imam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Bareng-bareng Bu, salam. Salawatullahi taqsa asrafar ruslil ataim wa ta'umul ala jama'an ma bada nurul kawakib. Salam. أقبل سعد علينا والهنا من كل جانب فلنا البسرى بسعد جاءنا من خير واهب. صلى الله. Nikilah
Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niki adalah kunci ne awake dhewe di dalam mengarungi kehidupan di dunia niki, di dalam mengarungi kehidupan di alam barzah, pekunci di dalam mengarungi mangke kehidupan di alam akhirat. Mergo napa? Nalika ne pernah siji dina enten siji sahabat niku tangket mbek Kanjeng Nabi. Samangke sing pertama kali ditangketi nanggonane alam kubur niku apa? Apa men apa merobuka? Apa wa menabiyuka? Apa wa men kita buka? Mboten, mangke besok nanggonane alam kubur niku sing ditakoni pertama kali niku apakah panjenengan sedoyo niku kenal dengan Muhammadur Rasulullah. Uang niku nek mangke jawab kenal kambe Muhammadur Rasulullah, tiang niki mangke saged jawab marabbuka, saged jawab wa man nabiyuka, saged jawab wa man kitabuka, saged jawab wa man kiblatuka, saged jawab wa man ihwanuka. Mergo Kanjeng Nabi niku sing ngajarno nanggonane umat niki kangge kenal kambe Allah Subhanahu wa taala, kangge kenal mbek para anbiya wal mursalin, kangge kenal kambe kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Nikilah Kanjeng Nabi niku merupakan contoh, merupakan satu cerminan kangge awake dhewe. Awake dhewe meh golek kaya apa wae permasalahan nang gonane alam dunya niki sudah dicontohno kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalu niki tak critani utawi tak kandani kalih sifatipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mangke sifat sing laine nek kula diundang malih nggih. Niki diantarane sifate Kanjeng Nabi niku nopo? Sing pertama niku Kanjeng Nabi nggadahi sifat nopo? Siddiq. Siddiq niku artine bener lan dibenerake mbek Gusti Allah. Yang kedua niku sifate Kanjeng Nabi adalah fatonah. Fatonah niku artine nopo? Cerdas. Cerdas di dalam berucap, cerdas di dalam berperilaku, cerdas di dalam berkeluarga, cerdas di dalam bermasyarakat, cerdas di dalam apa jenenge membimbing umat. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Jadi di dalam Kanjeng Nabi niku fatonah cerdas. Lah terus nek enten pertanyaan ngeten, lho beb Kanjeng Nabi niku rak nabiyil ummi, nabi sing boten saged maos, nabi sing boten saged nulis. Pripun niku kang maksude? Maksude niku Kanjeng Nabi niku tidak membutuhkan membaca. Karena Kanjeng Nabi bangkeh akan dibaca oleh umat. Maksudnya Kanjeng Nabi mboten saged nulis niku pripun? Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak membutuhkan tulisan. Karena Kanjeng Nabi mangkeh akan ditulis oleh zaman, akan ditulis oleh umat. Sallu ala nabi. Sampai-sampai pernah siji dina Kanjeng Nabi niku ditangkepi, ya Rasulullah, sholawat seperti apa yang harus kami lakukan, yang harus kami kerjakan? Kanjeng Nabi niku jawab, bacalah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jadi nabiyil ummi ini Kanjeng Nabi niku bukan untuk merendahkan Kanjeng Nabi, tetapi nabiyil ummi ini Kanjeng Nabi untuk mengangkat dan semakin mengangkat derajatipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku setiap apa sing dilakuake mbek Kanjeng Nabi niku adalah wahyu saking Allah Subhanahu wa taala. In huwa illa wahyun yuha. Menenge Kanjeng Nabi niku adalah wahyu. Berucapnya Kanjeng Nabi niku adalah wahyu. Sesuatu yang dipikirkan oleh Kanjeng Nabi niku adalah wahyu. Sesuatu yang berada di dalam hatinya Kanjeng Nabi niku adalah wahyu saking Allah Subhanahu wa taala. Kulo kembali nang gonane sifat siddiq lan fatonah. Kebenaran niku harus diimbangi dengan kecerdasan.
Uang hanya berpijak kepada kebenaran, tetapi tidak dibarengi dengan kecerdasan yang terjadi nopo, banyak yang terjadi menimbulkan permasalahan yang baru lagi. Kulo contohake, uang bener nanging boten cerdas. Purun bu, purun apa boten iki bu? Purun ge? Uang bener nanging boten cerdas. Jenengan gadai bojo, bojone pesek. Bojone nopo? Wonten apa mboten teng mriki? Bojone pesek. Delalah sing lanang niku kondo. Oh, dasar pesek kowe. Bener apa mboten niku? Bener nanging cerdas apa mboten? Mboten cerdas. Mergo napa? Nalikane piyambak, nalikane sing lanang kondo kali sing wedok kowe niku pesek, ndadekno lara ati sing wedok. Masya Allah, bener nanging boten cerdas. Nanging nek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku mengajarkan kebenaran harus diimbangi dengan kecerdasan. Niki kula contohake nalikane pernah terjadi nanggonane pasar kota Madinah. Pada waktu niku terjadi diskusi antara sahabatipun Kanjeng Nabi kalih wong-wong Yahudi pada waktu niku. Wong Yahudi niku kondo kalih sahabat Kanjeng Nabi. Nabi sing paling istimewa, nabi sing paling hebat niki adalah Nabi Allah Musa alaihi salam. Sahabat Kanjeng Nabi nggih mboten gelem kalah, ora iso. Aku iki dikandani mbek Kanjeng Nabi Khatamul Anbiya, Sayyidil Anbiya'i wal Mursalin, Sayyidi Habibi Rabbil Alamin, niku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong Yahudi keh ora gelem napa? Ora gelem ngalah. Akhire napa? Tetep ngeyel, ora iso. Nabi sing paling istimewa niki Nabiullah Musa. Sahabate Kanjeng Nabi nggih sami mboten gelem kalah, ora iso. Nabi sing paling istimewa niku Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari diskusi sing kaya ngoten niku sampai terjadi akan terjadi peperangan. Wong-wong Yahudi ngundang kanca-kancane. Kanca-kancane sampun siap sedaya, enten sing gawa pedang, enten sing gawa tombak, enten sing gawa sedayane. Masya Allah. Sahabat Kanjeng Nabi nggih mboten kagelem kalah. Sahabat sing lainnya diundang sampai nanggonane pasar kota Madinah pada waktu niku hampir terjadi peperangan antara sahabatipun Kanjeng Nabi kali wong-wong Yahudi. Masing-masing sudah membawa alat peperangan. Pedang, tombak, panah, wis podo-podo siaplah. Garik di komando, beres niku. Masya Allah. Akhirnya wong Yahudi niku kondo kali sahabat di Kanjeng Nabi. Wis nek ngot, wis nek ngene, ayo kita maju nanggonane Kanjeng Nabi. Ayo kita tangkep kali Kanjeng Nabi. Kira-kira Nabi Allah Musa kali Muhammad niku luweh istimewa pundi, luweh dhuwur pundi derajatipun. Ayo mangkat bareng nanggonane ngarepe Kanjeng Nabi. Akhirnya wong Yahudi niku sanjang kali Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, wong Yahudi niku mboten ngakui Kanjeng Nabi. Dadi ngundangi niku nggih jangkar. Ya Muhammad, jadi ini sahabatmu niki panjenengan luwe istimewa ketimbang Nabi kami, Nabi Allah Musa alaihi salam. Sahabat niku nek neng ngarepe Kanjeng Nabi mboten nate ngomong, nek mboten ditangkepi kalih Kanjeng Nabi. Iki diantara napa akhlakipun para sahabat. Kaya dening santri niku sing paling istimewa, santri mboten apa jenengane niku mboten ngomong ning ngarepe kiyaine nek mboten ditangkepi. Santri sing kaya ngoten niku insyaallah mangke bakal dadi kiai. Mergo napa? Akhlake luar biasa. Maka akhlak mbek guru niku kudu dijogo, kudu dipertahankan. Iki ajaranipun Kanjeng Nabi. Bagaimana Kanjeng Nabi mendidik para sahabat sampai akhirnya para sahabat niku dadi tiang-tiang sing saleh, dadi wali-wali ni Gusti Allah. Mergo napa? Akhlake para sahabat nanggonane ngarepipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Balik nanggonane cerita niku malih. Akhirnya nopo sing terjadi? Kanjeng Nabi niku mau gujeng. Kanjeng Nabi nopo gujeng. Akhirnya Kanjeng Nabi niku bersabda, la tufadiluni alal anbiya.
Ojo nduwur-nduwur ake aku di antara para nabi-nabi yang lain. Jangan mengunggul-unggulkan aku di antara para anbiya wal mursalin sing lain. Ketika Kanjeng Nabi sabdo sing koyo ngoten niku, wong Yahudi niki puas. Bener apa ora? Jareku, Kanjeng Nabi piyambak sing dak gelem diunggul-unggulake. Akhire yang terjadi nopo? Dengan sababiah sabdone Kanjeng Nabi sing kaya ngoten niku, sesuatu yang pada waktu niku akan terjadi peperangan, keributan menjadi damai kembali, pasar kota Madinah menjadi tentram kembali, mergo napa Kanjeng Nabi menyelesaikan segala sesuatu niku dengan kecerdasan. Kebenaran diimbangi dengan kecerdasan. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil halki kullihim. Maula bikahai mihu wal habibul ladhi turja safa'atuhu wali mugdahimi ya rabbi bil mustafa waghfir lana ma mada ya wa karami maulaya salli lho niki lah corone pun Kanjeng Nabi niku ditiru kali para sahabat, kali para wali-wali ni Gusti Allah, termasuk diantarane penyebar-penyebar agama Islam nang gunane Pulau Jawa niki. Kulo ceritani tentang Kanjeng Sunan Kudus. Purun apa mboten niki? Sunan Kudus niku Sayyid Ja'far Shadiq, putranipun Sayyid Ahmad Rahmatillah Kanjeng Sunan Ampel. Nalikane beliau niku hijrah nang gunane Kudus, rumiyin Kudus niku arane Tajuk. Bener apa mboten niku? Jenenge Tajuk rumiyin. Nalikane beliau hijrah nang gonane kota Tajuk, beliau ngajarno tentang ilmu-ilmu keislaman. Di antarane pernah siji dina nalikane Idul Adha, beliau niku ngelarang wong-wong Kudus niku kangge nyembelih sapi. Padahal sapi niku hewan sing halal. Mergo napa sapi niku pada waktu niku dikeramatake kalih wong-wong Hindu. Niku dilarang kalih Kanjeng Sunan Kudus. Nanging apa hikmahe? Niki contoh kebenaran diimbangi dengan kecerdasan. Akhirnya yang terjadi napa? Setelah Kanjeng Sunan Kudus niku ngelarang wong Kudus nyembelih korban sapi, wong-wong Hindu pada waktu niku diantarane Pangeran Pancawati melebet Islam mergo napa dakwae Kanjeng Sunan Kudus, sampai akhire napa Pancawati niku ngei tanah sing sak niki dadi Masjid Menara Kudus. Niku barokai daripada Sayyid Ja'far Shadiq Sunan Kudus. Niki contoh bahwasanya nopo di dalam kita niki berjalan di dalam kehidupan ini, dasar daripada itu semua nopo kebenaran. Lan kemudian kebenaran niku harus diimbangi dengan kecerdasan. Tanpa iku masya Allah, bisa-bisa kalau awake dhewe hanya berpijak pada kebenaran niku yang terjadi niku akan menimbulkan masalah yang baru lagi. Kula contohake malih koyok dining uang nasihati uang. Niki uang nasihati uang niku, misale enten uang niku salah. Sis jelas-jelas uang niku salah. Jenengan nek nasihati tiang niku ojo ning ngarepe uang akeh. Mangkih jenengan jak omong uang niku empat mata. Setelah empat mata jenengan nasihati, insya Allah niku saged melebet. Nanging nek jenengan nasihati di tengah
banyak orang niku jenengan bukan menasehati tetapi menghina wong niku. Sampai-sampai Imam As-Syafi'i niku ngendika, nek ana wong kok nasehati aku ning ngarepe wong akeh, wong niku ora nasehati aku, tapi wong iku sebenarnya menghina diriku. Tetapi kalau dia menasehati diriku hanya empat mata, maka nasihat itu pasti akan aku kerjakan, karena nasihat itu keluar dari hatinya yang tulus, dari hatinya yang ikhlas. Masya Allah, masya Allah. Ikilah tuntunane para anbiya wal mursalin, ikilah tuntunane para awliya sholihin di dalam kita niki mengarungi kehidupan. Benar dan cerdas di dalam keluarga, benar dan cerdas di dalam bermasyarakat, benar dan cerdas di dalam berbangsa dan bernegara. Termasuk di antara berbangsa dan bernegara iku, ojo sampai perbuatane awake dhewe niku ngerugikan persatuan dan kesatuan bangsa dan negara Indonesia. Ojo sampai urusan pilpres, urusan pemilu niku awake dhewe geger terus. Beda pilihan geger, beda partai geger. Masya Allah, jangan sampai perbedaan niku menimbulkan satu apa jenenge keretakan di dalam bermasyarakat. Jangan sampai perbedaan itu menimbulkan apa perpecahan di dalam masyarakat. Demokrasi niku biasa, setiap 5 tahun biasa. Ojo sampai digawe seolah-olah nek iki ora menang Indonesia bakal hancur. Insya Allah ora. Sapa wae sing dadi presiden Indonesia, sapa wae sing dadi calon legislatif nang gonane Indonesia, insya Allah Indonesia niki aman. Insya Allah Indonesia niki damai. Mergo napa? Indonesia niki kathah waline Allah Subhanahu wa taala. Mergo napa? Indonesia niki kathah majlis-majlis sing kaya ngeten niki, majlis muludan, majlis manakiban, majlis istighosahan, majlis hol, yasin, tahlil dan sak piturute. Insya Allah majlis-majlis sing kaya ngeten niki saged ndadekake nurunake barokahe Allah Subhanahu wa taala nang gonane bumi Indonesia. Mugi-mugi sing sithik niki nggawa barokah, nggawa manfaat nang donya sampai besok nang gonane akhirat. Amin Allahumma amin. Niki kula pun diketik kalih panitia mangke jam 12 sampun nggih. Nggih, mugi-mugi sing sithik niki nggawa barokah, nggawa manfaat nang donya sampai besok nang gonane akhirat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa afina fi ma ataait wa qina bi rahmatika sarra ma qadait. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi safaati khairil bariyah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil qabri hasanah wa fil barzah hasanah wa fil mahsar hasanah wa fis sirat hasanah wa fil mizan hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil adzim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bil qabul. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan terakhir, mangkih jenengan nek donga mbek Gusti Allah, baik donga bar salat utawi di luar salat, dimulai kali alhamdulillahi rabbil alamin, terus dengan maos Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, utawi selawat napa mawon sing jenengan saged, bar niku jenengan jaluk be Gusti Allah apa sing dadi hajati panjenengan, terus ditutup kali selawat malih, bar niku jenengan hadiah Fatihah kali Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrotin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mangkih jenengan maos Fatihah ping setunggal kena, ping tiga kena, ping pitu saged, ping sewelas monggo, ping pitulas silahkan.
Iku bagian daripada tawasuli awake dhewe marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mergo Kanjeng Nabi niki adalah wasilatil akbar. Mugi-mugi sing sithik niki nggawa barokah, nggawa manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.